kadung kaya ngene saiki piye dadine malah mirengake iki kok nadane salah ki apa sing salah cangkemku ya sing salah cangkemku apa came kono kamu cak iya tra cangkemku nggone salah aduh sing lepet sing bener iki keduren mbek dhuwuran kadung kaya ngene oh iya kadung kaya ngene Bapak Demang nyebutane ingkang kathah nggih Bapak Demang wong wedok ayu kok ora iso njogo tingkah laku satu nada lebih tinggi ya nggih monggo kepiye kadang dadine malah mirangake manis pambukane saiki piye dadine pancen megelake Mutiara Nada. Ngaturaken ijeng rawuh kusipun kagem para tamu undangan uga nyuwun papunten ingkang kathah piantun sepuh ping sepuh sami lenggah. Kula ngadeg mengke dari Klajuk kurang duga. Mutiara Mas Ariel, Mama kerja. Kusumane ngati dowong ayu kang anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem ning atiku biyen nate janji tak ugeni ora bisa lali jur kelingan jroning ati sakedhaing bumi kadung kaya ngene saiki piye dadine malah mangkelake manis pambukan saiki pahit dadine pancen mangkelake amung pamujiku muga-muga ra ana rubeda sakungkure nggonmu lunga ora kondo-kondo Mutiara ala katir ya sokok keri-keri edo ora pengen sokok keri-keri apane sing keri do Mama kerja ya kusumane ngati dowong bagus kang anti-anti mung kamu bisa gawe tentrem ning
atiku biyen nate janji tak ugem ndiki ora nyapa mbak iki lho daripada nginceng jur kelingan jroning aku sak bedahing bumi kadung kaya ngene saiki piye karepe pancen magelake manis pambukan saiki pahit mburine nyoh pancen magelake amung pamujiku lah diseteng tambah lha sing diseteng tambah cangkemku lho nol sak gonmu lunga ora kandha-kandha aku gumun karo Sinoman mriki ya Pak